saha ingkang kasepuhaken ingkang dahat pinundi para pangamban-pangambaten praja satriyane negari, Bapak RT, saya RT sedoso, RT 11 saha RT 12 sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, para bapak, para ibu, hadirin hadirat jamaah pengawasan Masjid Al Yasir ingkang minulya. Marwakan atur kita dherekaken tansah mujahaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sabar kepareng paring mabiten-biten kenikmatan, kerahmatan, taufik, hidayah tuwin inayahipun sehingga wonten kalodhangan dalu punika kula panjenengan sedaya dening Allah Subhanahu wa taala katakdiraken kempal wonten menika majelis inggih majelis peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi kinanjar sehat wal afiyah. Salatullah wa salamuhu mugi tansah kunjuk dhateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu megah syafaatipun bijang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo Mas Faiz. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Tomba ati iku lima ing warnane maca Quran angen-angen samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Kaping papat kuduwatan ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Sallu ala Nabi Muhammad.
Wis ora apa-apa telat sithik. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, alhamdulillah dalu ingkang mulya menika dalu miyosipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal wonten menika papan. Saestu mugi kempal kula panjenengan sedaya tansah pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala lan samangke kareken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Pun monggo niki ngajine santai mawon sing daharane tasih kaya didahar. Unjukane tasih diunjuk nek entek njaluk panitia mburi nek nang wedang isih neng. Pokoke disekecakno. Pokoke nek ketok keju ya disambi slonjor. Ora apa-apa. Sing penting awake dhewe niat teng mriki, mangkat teng mriki, niat siji niat thalabul ilmi, niat sing niat thalabul ilmi ki wau insyaallah awake dhewe kabeh dadi arep digampangno dalane nuju maring swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, alhamdulillah niki teng pundi-pundi papan dong enten nggih acara kok ngoten niki wau ngantek ngomah niki wau ya jan-jane wong wedok-wedok kumpul mbokne sing nampa niku sadurunge ribet banget ya nyepak-nyepake apa tak tinggal kula undangan ning jejeran ya kon melu sroka sithik dilit ning jejeran terus riki niku alhamdulillah kamangka ket esuk niku awake ya ora patek sehat gemberbek sethithik muga-muga kanthi lantaran kempal kula panjenengan sedaya dadosaken lantaran kula panjenengan sedaya kaparingan kesehatan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, Kanjeng Nabi paring dawuh man 'azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Sing sapa wonge mulyakno maring kelairanku jare Kanjeng Nabi kuntu mongko ana sapa ingsun iku syafi'an wong kang bakal nyafaati yaumal kiamati ing dalem dina kiamah. Dadi wong sing do gelem mulyakno maring laire Kanjeng Nabi iku sesuk awake dhewe kabeh sing do rawuh niki bakal entuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning ternyata nek cara Imam Syafi'i wong napa ngegungke kelahiran Kanjeng Nabi niku yo pepakan. Umpama jenengan ditakdir wong duwe dit karo pangeran, pamane sugih dit. Lha mangke kok jenengan terus nang omah olah-olah ya sing penak wae tempe wa tahu. Digoreng wabah gawe kemendoan sing konjo banget wae lomboke lombok lalapan disiapno. Niku kok terus nyeluk tangga-tanggamu kabeh diceluki, ayo meren aku gawe goreng tempe ketok enak banget. Ngono kuwi kok dimoniatno mulyakno dateng kelahirane Kanjeng Nabi dadi. Rak penak to ya? Ora ning acara mangan lho, ora ning acara ngaji lho. Pokoke teng riku jenengan niku olah-olah terus tangga niku wau kok celuk kon melu mangan diniati mulyakno miyase dateng miyosipun junjungan Kanjeng Nabi niki yo dadi utawa diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Niki artosipun carane awake dhewe mulyakno dateng kemuliaan utawa dateng laire Kanjeng Nabi niki nganggo cara sing pepakan. Cara meneh yo saged umpamane jenengan iki wong ahli ibadah, ahli jamaah. Diniati wis sesasi nutuk mulai tanggal 1 mulut tekan akhire mulut pokoknya tak niati jamaah subuh aja ngantek ilang umpamane. Ngono kuwi kok jamaah niku tak lakoni diniati krana mulyakno dhateng miyosipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi. Lha ya penak lho. Kaya ngoten niku ngantek penak. Umpama itu ya terus piye sing luwih penak enten mboten. Penak eneng meneh ibu-ibu umpamane sing wedok-wedok. Sing do ndek bojo ngoten niku wau esuk ngoten niku nyiapno daharan goreng ke tempe wis enak banget karo goreng kendhok, jangane ya lawuh siap-siap deke neng meja terus bapakne kon dahar
dikancani ngantek tekan rampung terus disai ajange ngene kok diniati mulyakno miyosipun junjungan Kanjeng Nabi niku ya dadi ora penak banget. Ora kok miyos apa peringatan Maulid Nabi ya kudu hadruan bareng-bareng. Yo mboten. Lha engko nek do seneng hadroh, nek ra seneng mula cara kanggo merayakan niki wau biasa ngoten niku wau. Mula sing dibojoni wong wedok-wedok ngoten niku masyaallah diniati ngono ganjarane dobel, siji ganjaran le bekti karo bojone, nomor loro ganjaran le mulyakno dateng kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning nek ra dibojo ya rasah masake. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati. Merga napa Pak Bu? Kanjeng Nabi niku adalah wong sing nanti sing banget awake dhewe mengharapkan syafaat di dalamul kiamah utawa wonten ing alam donya. Dadi napa Pak Bu? Syafaatipun Kanjeng Nabi niki Pak Bu, teng donya niku ya pun enten. Jenengan tahu krungu dereng Imam Busairi? Imam Busairi niku wong niku kula jejeran. Juran ngulon, 12 numpak motor mabur, terus mabur tekan Mesir. Mriko rada adoh sithik nika. Niku jenenge Imam Busairi. Lah Imam Busairi niku setunggalipun ulama sing hebat, sing ditakdir dening Allah Subhanahu wa taala dilala diparingi gerah. Gerah cara saiki grahe niku ya stroke lah. Stroke ki ora iso ngopo-ngopo, tangi ya ora iso ngopo-ngopo ora iso. Nganti Imam Busairi niki wau napa bingung golek sarana kagem sehat niki wau nganti tekan rika dikandani kono enten alternatif sing ampuh parani mboten enten sudane. Cara sakniki digo tabib teng rika dikandani kono sing ampuh dikandani mboten rampung. Ngantek teng putih-putih dilakoni mboten enten perubahan akhire. Imam Busairi niki cara bahasane pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Wis aku kira-kira le ikhtiar ning donya le tetamban iki wis cukup. Le tetamban karo ikhtiar kuwi ketoke wis cukup, saiki aku arep pasrah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Imam Busairi niki cara bahasane le tetombo nganggo napa niki lho remen dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat ceritane Imam Busairi niku ngeten. Saking kepingine cara bahasane sakniki iki penyakite waras niku Imam Busairi niku terus cara dene ganti nganggo ngalem dateng Kanjeng Nabi. Ngalem dateng Kanjeng Nabi. Akhire dialem Kanjeng Nabi niku nganggo alem-aleman sing anggere arek sare niku Imam Busairi niku ngarang solawat, sing solawat niki sakniki dijenenge solawat burdah. Sing solawat burdah niku apa to Kang Faiz? Sing ya Rabb wal habibul ladzi niku lho. Niku wal habibul ladzi niku wau. Niku sing biasa niki wau ternyata karanganipun Imam Busairi sing dalam keadaan niki wau gerah. Mula niki wau pengarangipun niku Imam Busairi niku ngarang solawat burdah niku. Sing kalimate Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala al-habibika khairil khalqi kullihim. Dikelothaki ya iso 1 2 3 Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya mahayu دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلوا على النبي محمد.
wis titik-titik wae udah rampung. Niki Imam Busyairi ngarang suatu syair-syair sing bunune kaya ngoten niku wau. Di antaranya Maulaya sholli wa sallim iman abada. Nuduhno ngantek saking senenge. Suatu ketika Imam Busyairi niku ngarang kitab ngarang menapa syair ngoten niku wau, cara ngoten niku bar dikarang wae terus dibukukan bar niku anggere arep kanu sare diwaos. Arep waos dirani niat mulyakno dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika pas maca niki gampangnya keturun cara sakniki. Saking nikmate le maca niku turu. Kan biasa wong ngoten niku bar maca ngoten niku turu. Wong ngrungokke pengajian turu biasa kok. Apa meneh maca dhewe niku luwih maklum meneh. Ning ora apa-apa. Pokoke sing kepengin turu. Kok wong turune wong ngaji ngene iki tetep ngibadah. Tenang wae. Syukur turu kabeh. Aku tak melipir. Arep ngopo aku? Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, setunjurane ngimpi, Imam Busyairi niku ngimpi ternyata dipethuki Kanjeng Nabi niku napa tenggene Imam Busyairi terus ngemuli nganggo kemulure. Mangke digoleki hadis enten niku keterangan kok ngoten niku wae. Enten keteranganipun teng kitabipun. Imam Busyairi iki napa dikemuli, bahasan dikemuli ngoten niku wau tangi. Nalika tangi niki wau terus ternyata Imam Busyairi niku cara sakniki tangan niku iso diubahke. Iso diubahno. Lajeng sikile njajal ditendang-tendangno ya iso ubah. Niku tangi turu bar dikemuli Kanjeng Nabi ngoten niku wau. Niki mbuktekno nek pitulungane Kanjeng Nabi, nek syafaate Kanjeng Nabi ning donya wae niku terjadi. Apa meneh syafaatipun Kanjeng Nabi sesuk teng dina akhirat niku wis mesti dadine lan mesti awake dhewe niku kabeh arep entuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergane Kanjeng Nabi ngeten iki dawuhe. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku jare Kanjeng Nabi sesuk bakale mlebu swarga. Ora kepenak to karo Kanjeng Nabi iki awake dhewe duwe Kanjeng Nabi penake kok ngoten iki. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku iki lho sesuk arep bakal mlebu swarga. Ning ternyata hadis niku enten teruse. Illa man aba. Kejaba wong sing emoh, sing ra gelem. Sahabat niku do geger Kanjeng Nabi neruske hadis niku lho masyaallah Kanjeng Nabi. Kok enten Kanjeng Nabi wong niku sing emoh mlebu swarga Kanjeng Nabi. Eneng. Sinten Kanjeng Nabi wong sing do emah mlebu swarga Kanjeng Nabi? Ya kuwi wong sing ra gelem manut karo apa sing dadi dawuh-dawuhe Allah Subhanahu wa taala lan ra gelem manut dhateng sunah-sunahku, yaiku wong kaya ngono kuwi mau wong sing ra gelem mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mula teng hadis niku Kanjeng Nabi dawuh taraktu fikum amraini fa in tamassaktum bihima lan tadillu abadan Al-Qur'an wa sunnatar Rasul. Kanjeng Nabi ira ninggal apa-apa nalika sedo, ming Kanjeng Nabi ninggal rong perkara. Taraktu fikum amraini. Tak tinggalno rong perkara iki kowe kabeh, nok. Kowe kabeh, Pak, kowe kabeh ditinggalno rong perkara niki fa in tamassaktum bihima. Sapa wonge kok iso cecekelan maling rong perkara niku, wong sing do dikeki cecekelan rong perkara niki wau ora bakal kesasar ning donya lan akhirat sesuk. Artine wong ki nek gelem cecekelan karo Al-Qur'an lan cecekelan dhateng sunatipun Kanjeng Nabi niki wong sing kaya ngono kuwi sesuk bakal kaparingan slamet donya lan akhiratipun, tegese wong sing ahli swarga kabeh. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati. Mula cara awake dhewe le mulyakna kelairanipun Kanjeng Nabi niku ya wis dhewe-dhewe. Aneng sing ceritane nganggo ngoten niku wau, sing tak critakane iki wau. Ning ya eneng sing seneng modele kaya cah nom-nom niki kaya Mas Fasa, kaya Mas Faiz ngeten niki mimpin bareng-bareng hadroan. Tujuane iki ya napa siiran bareng-bareng nyanjung dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggo ngenalno mula teng awal wae ya dilagokno mbok menawa. Nika dilagokno wis komplit. Mula tujuane awake dhewe mahabbah dhateng Kanjeng Nabi ya kudune arep kepengin mahabbah niku ya kudu ngerti karo Kanjeng Nabi iki sapa. Mula wau karo mak saya ya dilagokke dereng Mas Faiz wae.
Kui rohatul. Wah, lakoke piye yo? 1 2 3. Rohatil asyaru taldu mimma المولدين وطريق النور يبدو بمعاني رحمتي وطريق النور يبدو بمعاني رحمتي وطريق النور يبدو بمعاني رحمتي بليالي المولد بليالي المولد عهد الأجيال تشدو بليالي المولد وبريق النور يبدو من معاني رحمتي وبريق النور يبدو بمعاني رحمتي وبريق النور يبدو بمعاني رحمتي بليالي المولد بليالي المولد عبد الله nama ayahnya ibundanya Abdul Muthalib kakeknya Abu Thalib pamannya Khadijah istri setia Fatimah putri tercinta semua berdasar mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Sallallahu ala nabi. Pon. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, lah tujuane awake dhewe hormat dhateng Kanjeng Nabi niku ya men tambah mahabbah karo Kanjeng Nabi. Di antaranya ya seneng seneng hadroan nganggo nyeritakno kelahirane Kanjeng Nabi ngono kuwi, critakno wo bapakne ternyata niku, ibuke niku, pamane niku dan sebagainya. Niku jane ya tuwa banget niku nek meng maca niku tok kan ra sido ngaji. Hadroan tok. Pon. Panitia, kula jeneng wedang putih panas. Ya men ngelak ya aku. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, sakniki piye carane awake dhewe arep mulyakno Kanjeng Nabi? Nek cara Al-Qur'an kaya ngeten iki wae ngendikake Al-Qur'an. Falladzina amanu bihi wa 'azzaru wa nasaruhu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Falladzina utawi wong akeh amanu kang padha aman iman sapa alladzina bihi kelawan Kanjeng Nabi wa azzaruhu lan padha mulyaake sapa alladzina ing Kanjeng Nabi wa nasaruhu lan padha nulung sapa wong akeh ing alladzi wattaba'u lan padha anut sapa alladzi an-nura ing nur tegese Al-Qur'an alladzi kang unzila kang den turunake apa alladzi ma'ahu sartane bareng-bareng sartane Kanjeng Nabi ulaika utai samaya dayane alladzi hum ya ulaik iku al-muflihuna wong sing do bejo-bejo kabeh. Ternyata nek awake dhewe rumangsa wong iman di antara cara awake dimulyakno dhateng Kanjeng Nabi niki carane piye? Siji wa azzaruhu mulyakno dhateng Kanjeng Nabi. Le mulyakno di antaranya siji kaya niki wau nganggo cara-cara sing tak aturke niki wau nganggo sing penak dhewe ndi. Nek jenengan iso nganggo rezekine ya nganggo rezekimu, nek iso nganggo kepinteran ya nganggo kepinteranmu, nek iso nganggo gayamu ya nganggo gayamu. Ngono iki pokoke dipenakno. Nek iso nganggo ngilmumu ya nganggo ngilmumu, niki nganggo carane dhewe-dhewe. Ting sing seneng selawatan ya monggo kanthi oka-okan le maca selawat dhateng Kanjeng Nabi. Insyaallah nek ngoten niku wau ya awake dhewe termasuk wong sing demen karo Kanjeng Nabi. Mergane Kanjeng Nabi le dawuh
Man ahabbani faqad ma'i fil jannah. Sing sapa wonge kok demen marang sliraku, sesuk wong niku wae bareng-bareng marang aku ning swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor siji carane diantaranya kanthi mulyakno dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le mulyakno ya kanthi ngoten niku wau diantaranya lajeng wa nasaruhu. Lan sing nomor loro kanthi nulung dateng Kanjeng Nabi. Le nulung karo Kanjeng Nabi piye awake dhewe mbuktekno mahabbah, mbuktekno cinta dateng Kanjeng Nabi, le nulung karo Kanjeng Nabi piye? Ya apa sing dadi syariatipun Kanjeng Nabi ayo dilakoni. Termasuk piye carane pertama sing didhawuhna dening Kanjeng Nabi ya niku salat niku piye carane dilakoni. Mergo saya sebutnya tok wae. Iki tiga bali ndak darani double. Pun atur nuwun. Tekan ngendi mah lali lho. Wa nasaruhu, nulung dateng Kanjeng Nabi, le nulung dateng Kanjeng Nabi nganggo cara apa? Le nulung Kanjeng Nabi ya melestarikan apa sing dadi dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi niku wau. Mergo napa perangane menungsa ning donya niku dibagi tiga. Kanjeng Nabi le dawuh saderenge dawuh ngeten iki. Sayati zamanun ala ummati. Sesuk bakal teka ning mangsa umatku. Ya mangsa umat iki kira-kira sakniki-niki. Kanjeng Nabi le dawuh, sayati zamanun ala ummati. Sesuk bakal arep teka ning umatku sigharuhum fusukun. Sing cilik-cilik do fasik wa kabiruhum tariku lidinihim. Lan sing do gede-gede sing tuwa-tuwa do ninggalno agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki diwanti-wanti karo Kanjeng Nabi nek sesuk bakal arep teko. Bakal arep teko nek sayati zamanun bakal teko apa zamanun zaman ala ummati ing atase umat ingsun apa sigharuhum cilik-cilike umatku iku fusukun do fasik kabeh. Sakniki Masya Allah wis angel banget. Cah cilik-cilik arep dokon mangkat ngaji niku ora gampang. Nggih, cah cilik-cilik ku anggere wis cekelane HP iku tenang. Wis abot banget lek mengendalikan awake dhewe. Ngantek do fasik sing nom-nom ya ngono. Lek golek duit direwangi kepiye carane. Akhire bar niku dienggo main slot. Slot ki apa ya? Ora ngerti aku. Ming slot ki kudu kok lawang kae lho, Bu. Kok ngertine nggih lawang nggo ngancing lawang nika. Niku nek jenengan ra ngerti wong ledolan nggo HP ketoke anake jenengan ning jero omah ngoten niku ki saiki ngibadah kok ngono ki ya eneng. Dadi iki ora mungkin kok terus nang omah kok oleh muni wah anakku ki ngundur nang omah terus bulane ngentak-entake diet. Iki ya akeh. Ning wong lor parang tritis kono. Nek kene ya mung 1, 2, 3. Kira-kira lho yakian. Lho tenan iki. Kanjeng Nabi lan niteni ngantek kok ngoten niku sigharuhum fusukun. Sing do cilik-cilik wis lekas do fasik, do ninggalno agama kendele Masya Allah. Nganti dolanan HP, lali karo ngibadahe, lali karo salate, lali karo ngajine. Niki wis akeh banget eling-elingno Kanjeng Nabi. Wa kabiruhum tariku lidinihim. Sing tua-tua ya ora kalah do ninggalno agama, aneng pengajian wae ora do gelem pangkat. Oh, padahal omahe meng ngadep karo ora seru-seru ndak krungu. Ngombe sik wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, panasnya umum. Segapan. Masya Allah. Wa kabiruhum tariku lidinihim. Sing tuwa-tuwa do ninggalno maring agamane Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa-tuwa wis ora gelem ngaji, ora gelem mangkat ngaji. Masya Allah. Mula penting dhewe wong urip iki sing penting ngaji. Monggo sing penting ngaji. Teng pundi papane jenengan monggo ngaji niku penting banget. Masalah jenengan dong karo le ngaji iki ora urusan. Wong pinter ki wae Gusti Allah ning nek ngaji kewajibane awake dhewe.
Dadi jenengan malam Setu ning gono Gus Yusuf eneng pengajian mangkat. Takatan teng rika ya radong, turu ya entuk. Pokoke turune marang wong ngaji sur ayo gondel-gondelan sarunge ora masalah. Gus Yusuf tak gendoli ya kowe ngono kuwi ora apa-apa sesuk. Ora masalah. Sing penting piye carane awake dhewe niku lho, wis tuwa barang kadang-kadang. Ya kula barang wis tuwa termasuk. Oh. Niki kok masyaallah kok dolali ling ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Niki wis di napa kadang-kadang karo Kanjeng Nabi nek sesuk bakal terjadi teng umatku kaya ngono kuwi. Lah kira-kira ya termasuk awake dhewe niki nggone. Wes saiki masyaallah jenengan iki ngopeni anak niku lho nomor 1 bah wangale masyaallah. Kamula sing jenenge anak niku adalah aset sing paling hebat niku ya anak, Pak. Kudu bondone jenengan. Aset sing paling hebat niku adalah anake jenengan. Krana bondo niku gak akan menjamin kita awake dhewe. Ning nek awake dhewe duwe anak kok anake engko ki jelas niku masyaallah. Mula piye carane awake dhewe nderek Kanjeng Nabi ya kanthi napa wan nasaruhu kanthi nulungi dhateng agamane Kanjeng Nabi. Piye carane awake dhewe iki anut dhateng agamane Kanjeng Nabi kanthi sak sae-saenipun. Diopeni sing isoh jamaah diopeni jamaahe. Sing isoh duwe duit nganggo sedekah diopeni sedekahe. Sing isoh ngapiki karo tangga teparo diapiki tangga teparone. Sing jenengan ki iso emeng duwe omongan ya omongane dienggo. Niku ya kabeh niku diniati nderek apa sing didhawuhna dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng salajengipun napa malih cara mulyakake nomor 1 wa azzaruhu. Nomor 1 carane ya mulyakna dhateng Kanjeng Nabi diantaranya ya kaya ngoten niku wau kanthi sing nika wau kanthi oka-okan le maca selawat dhateng Kanjeng Nabi. Paling mboten awake dhewe iki nek rumangsa mahabbah karo Kanjeng Nabi ki selawat niku lho pokoke penting tenan niku Bu. Ora goroh niku. Awake dhewe diantara men sesuk arep entuk syafaatipun Kanjeng Nabi niku ya awake dhewe kudu akeh le maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nomor 1 wa azzaruhu wa nasaruhu. Lajeng sing nomor 3 wattaba'u nural ladzi unzila ma'ah. Lajeng sing nomor 3 carane awake dhewe mulyakna dhateng Kanjeng Nabi, awake dhewe takzim dhateng Kanjeng Nabi. Men awake dhewe sesuk entuk syafaate Kanjeng Nabi niku sesuk carane awake dhewe napa wattaba'u nural ladzi unzila ma'ah. Anut apa sing diturunno dhateng Kanjeng Nabi rupa Al-Qur'an. Mergo para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, sahabat Ali karramallahu wajhah paring dawuh. Lha ngendika teng kitab jenenge Nasaihul Ibad. Kitab Nasaihul Ibad niku nek saben malam Setu tenggene Gus Yusuf diwasane Jawa wae. Nek umpamane tak bahasa Arab tok jenengan ketok ya ora dong. Kula ya ora hafal. Heeh. Nomor 1 napa? Enten 6 perkara nikmat sing agung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Jadi awake dhewe niku dikai nikmat sing gedhe banget karo Gusti Allah rupa 6 perkara. Sapa napa wae siji. Siji nikmat sing pertama adalah rupa nikmat Islam. Rupa nikmat awake dhewe niku urip utawa gesang dalam keadaan Islam niku wis nikmat sing paling gedhe tenan. Awake dhewe entuk pituduh dadi wong Islam niku nikmat sing sak gedhe-gedhene. Nikmat sing agung mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Mula nomor 1 nikmat sing paling agung ya ki nikmat awake dhewe diparingi Islam dening Allah Subhanahu wa taala. Lho nek awake dhewe ra ditakdir Islam kaya ngopo awake dhewe sesuk akhire? Wong awake dhewe niku ditakdir Islam niku suatu kenikmatan sing besar sekali. Lajeng sing nomor 2 napa? Sing nomor 2 kenikmatan sing gede banget niki rupa Al-Qur'an. Dadi kenikmatan sing nomor 2 sing gede tenan iki rupa Al-Qur'an. Sehingga kanthi Al-Qur'an hudal lil muttaqin alladzi piye nika terusin sak teruse niku wau. Sing pundi Al-Qur'an niku minangka dadi pituduh. Mula Al-Qur'ane ya dawuh ngoten niku. Napa nek kowe masalahan
niku iso rampung nek jenengan niku bali teng Al-Qur'an karo hadis. Mula Qur'an niku minangka kenikmatan. Nomor 3 napa? Sing nomor 3 nikmat sing gede banget ya niku rupa Muhammadur Rasulullah. Awake dhewe duwe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nikmat sing paling gede tenan. Awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi bejo tenan. Kanjeng Nabi niku sesuk sing bakal nyafaati awake dhewe. Nabine Gusti Allah niku eneng selawe saka Nabi Adam teka Nabi Isa niku 24. Sesuk niku ra iso nyafaati kabeh sadurunge Kanjeng Nabi nyafaati awake dhewe. Lira-ra. Masya Allah. Kamangka nek delok keadaane gesah ngene Kanjeng Nabi pinten namungan? 63 tahun mengan. Kamangka Nabi Adam niku ra sethithik le berjuang meng kira-kira 900 tahun. Nabi Adam kaya ngoten niku. Bah, dawa-dawa. Nabi Nuh luwih enak 900 tahun. Lho niku Masya Allah. Perjuangane kaya ngoten iki Kanjeng Nabi perjuangane niku meng 23 tahun wae niku sebut syafi'ul ummah wong sing bakal nyafaati ummate sadurunge Kanjeng Nabi kok mara-wara nyafaati ummate. Nabi sing dhuwure kabeh niku lho ra iso nyafaati ummate. Mula awake dhewe dadi ummate Kanjeng Nabi niki bejane Masya Allah. Termasuk sing bejo. Nganti Kanjeng Nabi le dawuh ngeten iki, kullu ummati mu'affan. Dadi sesuk umat Kanjeng Nabi kabeh diapura. Niku hadise sahih insyaallah. Makane ora percaya goleki ning Bukhari Muslim. Nek ra duwe kitabe ning nggon aku eneng mang goleki dhewe ning aku ora ngerti nggone. Niku jenenge kitab Bukhari Muslim. Teng mriku enten kitab sahih sing ngendikake ngoten niku, kullu ummati mu'affan. Kabeh umatku sesuk bakal diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Illal mujahirina kejaba wong sing do nglakoni dosa ning nglakoni dosa iki ngedeng. Duwe zina ning ngarep dalan, ning ngarep omah. Wis jelas-jelas sapa semeni kaya kucing mau kae. Iki ora ngandhake niku pokoke ceritane ngedengi kaya ngoten niku. Tak critakno sing gedhe ngene ming kepenak, contoh sing cilik. Cetha-cetha nglakoni dosa ning ngarepe wong rumangsa ora dosa. Niki jenenge mujahir. Nglakoni dosa ning kanthi ngedeng kanthi pertela ngoten niku lho sing ra diapura Gusti Allah. Ning nek awake dhewe kok dosa kok terus isih didelik-delikno ora usah diketok-ketoke wong. Terus nangisi dosane awake dhewe njaluk ngapura tobat. Wis ta dosane gedene kaya ngopo? Awake dhewe niki isih do ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Niki bejane umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3 awake dhewe nikmat sing gedhe ya niku umat dadi ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana Kanjeng Nabi niki masyaallah sejak Kanjeng Nabi dadi ngaji tekan arep sedo tekan bar sedo niku sing dipikirno adalah umatku. Nggih. Kanjeng Nabi arep sedo niku masyaallah sing dipikirke terus esuk nalika sakaratul maut pripun Kanjeng Nabi. Sakaratul maut niku Kanjeng Nabi nalika arep sakaratul maut niku malaikat papat sing dipasrahi niku arep sowan rawani karo Kanjeng Nabi. Kon jabut niku siji jenenge malaikat Israil khusus sing tukang jabut. Lajeng malaikat Israfil, lajeng malaikat sinten Jibril. Malaikat napa lajeng sing nomor 4 malaikat Mikail. Papat-papate niku bareng teng alam donya arep didhawuhi dening Allah Subhanahu wa taala njabut dhateng Kanjeng Nabi. Ning di antara niku wau bar niku tekan langit saka pitu tekan langit donya niku malaikat Jibril pamitan. Nyuwun ngapunten malaikat Israil. Aku ketoke ra tegel tenan ku nek ndelok kahanane Kanjeng Nabi arep jabut kira kan tenan. Wis akhire singkat cerita malaikat telu niku medhun dhewe teng ngene Kanjeng Nabi. Langsung assalamualaikum. Dok ngoten niku. Waalaikumsalam dibukakno karo Fatimah Az-Zahra. Dibuka sredek kok mboten enten nggih, Mbah, ngono cara sakniki. Kok mboten enten nggih, Mbah? Iki tamune wis ning sandingku iki apa tane sing jandiku. Ternyata tamune telu siji malaikat Israil, lajeng malaikat Mikail, lajeng malaikat Israfil.
telu-telune niku teng sandinge niki wau, terus salam ceritane nemonidan Kanjeng Nabi. Niki kula didhawuhi dening Allah Subhanahu wa taala nek jenengan pun siap nih jenengan kawula kasuh napa njabut dateng panjenengan. Wis akhire sadurunge dijabut aku jabuten. Lho, ning kok iki ana sing ra beres napa? Aku ki nendi-nendi didampingi karo malaikat Jibril kok malaikat ra Jibril ra enek. Niki malaikat Jibril mboten tega ajeng ningali panjenengan dijabut Kanjeng Nabi. Akhire ora tekakno sik malaikat Jibril. Akhire malaikat diundang malaikat Jibril, bil kudu rene. Wonten niku wau akhire pun kula siap nek panci Gusti Allah ndhawuhi wekdal menika kula dijabut. Ning syarate siji. Tulung aku kabarono kan sing malaikat Jibril apa sing dijanjekno dening Allah Subhanahu wa taala nalika engko aku iki dijabut. Kanjeng Nabi jenengan niku sedo niku mangkeh malaikatipun Allah Subhanahu wa taala pun ngadang teng rika jenengan pun manggel terfirdaus ya Allah. Nomor loro jenengan pun diapura dosa-dosane kabeh mboten enten dosane Kanjeng Nabi. Alhamdulillah matur nuwun. Ning aku ora kuwi. Iki ra aku malaikat Jibril. Lho niki lho hebate Kanjeng Nabi. Iki aku. Aku ora tau mikirno awakku dhewe ning mikirno umatku kabeh. Terus esuk umatku piye Muhammad? Umat Muhammad ki terus kepiye Jibril? Akhirnya Jibril ditakoni ngono iki cara saiki ya pringas-pringis kae wong ora iso jawab. Wa akhire sowan dateng Allah Subhanahu wa taala kabarono nek umat Kanjeng Nabi selama berteguh dalam napa koridor Al-Qur'an karo hadis niki umat Kanjeng Nabi sesuk bakal entuk pangapuran saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Lho niki nganti Kanjeng Nabi dijabut. Bar dijabut sesuk ceritane niku teng keterangan Kanjeng Nabi niku pertama kali dihidupkan. Wes cara sakniki malaikat jenenge malaikat Israel, malaikat Israfil niku bingung. Arep golek lha pundi makome? Wes cara sakniki wis cara ning film ya neng apa? Waneng barang metu kebul ngoten nika, dititani ngoten niku. Akhire cara sakniki ngeten tangi saka kubur niku Kanjeng Nabi ku ora kok tekon garwane, ora tekon keadaane kaya ngapa sing ditekon ternyata awake dhewe kabeh. Lho nek sakniki wis kiamat Jibril, endi umatku? Lho niku lho Kanjeng Nabi ngantek apike kaya ngoten niku wau dateng awake dhewe. Lek berusaha piye carane? Mula niku mangke terketerangan teng hadis sesuk Kanjeng Nabi niki saking gematine karo umate, sesuk nek doar ning suara ning neraka ngoten niku diadang karo Kanjeng Nabi. Niki anu kula Kanjeng Nabi. Niki umat kula Gusti Allah kok di ngoten terus mangke cara bahasane iki niki tak nglakoni dosa ngoten niku wau tetep ro Kanjeng Nabi niku arep dibela saking gematine Kanjeng Nabi karo umate karo awake dhewe kabeh niki. Lah awake dhewe le peduli karo Kanjeng Nabi yo piye? Carane yo niki wa wattaba'u nuralladzi unzila ma'ah. Carane awake dhewe anut dateng apa sing diturunno dateng Kanjeng Nabi rupa Al-Qur'an. Niki sing nomor 3. Lajeng sing nomor 4 kenikmatan sing gede banget munggu awake dhewe jenenge nikmat afiyah. Nikmat afiyah niku nikmat selamat, nikmat kesehatan niku gedene masyaallah. Mula Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten niki, umatku ki okah-okahe do lali karo nikmat loro, siji nikmat sempat, nomor loro nikmat sehat. Nek pas ra sehat piye-piye kok krungu adzan aku arep ning masjid ra kuat tenan gek mumete kaya ngene iki buasan sehat diadzani as-shalatu khairum minan naum muni kok ora tangi lha kuwi lho mulane Kanjeng Nabi dawuh ngantek kok ngoten niku umatku ido lali maring rong perkara siji nikmat sehat nomor loro nikmat sempat. Mula selagi awake dhewe dikai nomor siji sehat, nomor loro dikai kesempatan, ayo kesempatan sing diparingno dening Allah Subhanahu wa taala niki digunakno kanthi sak sae-saenipun. Lajeng angka salajengipun kenikmatan sing gede banget sing diparingno dening Allah Subhanahu wa taala yaiku nikmat ghina 'anil nas diparingi awake dhewe niku semugih saking menungso. Artine apa? Awake dhewe dadi umat dikai umat Kanjeng Nabi ikut dikai kenikmatan sing gede banget.
awake dhewe iki dikai nikmat padha. Sing do kabeh niki ya tangan dikai loro kabeh, kuping ya lantarane ibadah dikai dhewe kabeh, raine ya kabeh rakitan beda-beda ya dikai kabeh, sikile ya kabeh dikai kabeh nikmat sing kaya ngoten niku wau. Sing jenenge nikmat sing kaya ngoten niku wau nikmat sugih. Awake dhewe sugih banget diparingi dening Allah Subhanahu wa taala rupa alat sing nggo ibadah. Wis siji kesehatan diparingno, sing dienggo ibadah tangane awake dhewe komplit, sikile awake dhewe komplit. Wis adzan krungu ya krungu. Ngono kuwi ayo piye carane awake dhewe melu nulung dhateng agamane Kanjeng Nabi nek minangka awake dhewe niku ya demen dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nek awake dhewe kanthi cara sing kaya ngoten niku, Pak Bu, insyaallah awake dhewe iki demen karo Kanjeng Nabi niku tenanan sing akhire sesuk awake dhewe niku bakal pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Wis setengah 11 ra krasa. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, ingkang salajengipun monggo kanthi peringatan miyosipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sareng-sareng intinipun do ditingkatno ling ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala, terutama dijaga salate 5 wektu, ibda bin nafsi, mulai saka awake dhewe-dhewe. Dadi ora ibda bil muadzin. Nek jamaah niku, nek ibda bil muadzin iki pokoke anggere krungu adzan akeh mangkat, akeh niat, engko akeh kamat ya akeh mangkat ngoten niku. Ning nek ibda bin nafsi mulai saka awake dhewe wis jam mangkat, wis jam mangkat. Nek isa awake dhewe iki iso ngopeni kaya ngoten niku lek nderek dawuh Kanjeng Nabi, insyaallah awake dhewe tergolong umat Kanjeng Nabi, sesuk awake dhewe kabeh arep entuk syafaatipun Kanjeng Nabi wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Wabillahi makaten mawon ingkang dados aturipun wonten kalodhangan dalu punika saestu kathah khilaf lepatipun nyuwun agung ing pangapunten mugi wonten manfaatipun. Monggo kita tutup kanthi wacan doa sarengan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'im, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukur wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناشر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمعناهم جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا جهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله وأولادنا وأهلنا وذريتنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر واجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين ومن عبادك المتقين ومن عبادك الفائزين ومن العلماء العاملين ومن الناس أحسن الناس خلقا وخلقا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القبول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Berkata la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.